Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kok mek apa nek nembang? Syukur senene bocah yang Maksude lho. senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. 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 Teko kene mau pilang jam. Gareti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih nganggo swara nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sek to lek kon iku lho. Gocek sik lek. Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon Aku gocek. ning ngerangkep aku ning iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe Hati-hati, iringan Jo. kurang, gawe iringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Iya. Ngerangkep. Rada maju Nduk, rada maju Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sik gose, Mbah. Sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Alhamdulillah. Rene. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Sehat. Sinjan-sinjan barangku rada nyedak ngulon. Halo Pak Cotop. Nggih, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Mercone gentek riyen nggih, Mas. Oh nggih. Trah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sik, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah saya gede to. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula iki paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane dan po wong mercon nek ditunggoni mbledosi cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih Cak Jo. Mosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Anu Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah. Dalang sing kondhaki ya mek Mas Marsudi karo Mas Gurit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Ya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono, oh ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Matur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Lah aja lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi, macange yo limbuk. Nggih. Ngeten men wedine mbleset aku. Dalu niki kula Lah ya sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Heeh. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten Yen wonten napa-napa. kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan piyambakipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe enak dindum karo keluargane lan tangga teparune insyaallah piyayi yen seneng berbagi kebahagiaan
ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mas. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki, siji mantenan, loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu. Ngresmekne Omah anyar niki ta? omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadune manten to, Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Ah, muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih, nggih. Inggih, mula Mas Jok Kluthuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli, beliaunya lak wonten Singapura to, Mas? Inggih, ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Pyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. Mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho, Nggih. penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Wah lho kok Lho, kabeh kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Kula bapak Anake Kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Wah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang yo kleru jenenge wong yo kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsamu. Paling kesel pagah budal kowe. Ha piye wis lunas e. Ha nek ra lunas. Lah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged. Dados ngeten anu, nun sewu Mas Marsudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Bang. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Manca negara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking Pyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mik sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa-apa kudu diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sembah nuwun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyapu to kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono, Terus sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yah meniki gampang masuk angin. Oh iso. Anu sik kene dindom Nduk, sampean rono, Nduk. Ben kenek nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusel wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak Ayo kono. Nah, ayo 3 rono, ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo bedak-bedak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. sapa ki? Iki. Lah iya. Iya no. Masya Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli kuwi anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki ya oke ra umum.
Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh, Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Mikir nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Ha teko kulon pager ilang lho Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Betul. Beautiful. Ngono. nel. Spanyol, Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bahasamu yo. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Kuwi sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis Wis. ngono papat. Ana jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gadil. Kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, sitok, Tambah sitok. sitok, tambah sitok. Gadil iki. Rono. Wih, udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Ora ono. Kowe iki yo ora paham iki kok. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah bukan rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, ngono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlumau, Nduk. Tangge sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, Ngene. kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. Iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke alus ning roh ngono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awak ning lapangan kene tadi. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono. Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah cedek iki. Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Bigel. Rono. Rene ambek rono. Wis Ya, manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Kono Mbon. Jangel-angel to Mbon ditata ki. Iki jane sinden mbok bakul kopi kuwi jane. Kopi. wis ya adil kene ya. Wes kene kono. Titen ana ate ngongkon Wes, pindah-pindah yo. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok Ren mbok guru kan rene. Apa? Minggu mbok gok Ren diperkosa sak meneh bane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten. Jane itu tur. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur, Mas. Pripun? Nuturi kanggo tematen kekarone. Iya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang lun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres.
Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantenge wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger Mas. Ora tau gagal asa tukaran. Mboten tau. Sebabnya Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kuwi mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wife barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy wife, happy life. Sesek alon lho. Happy wife, Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apik. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Alhamdulillah. Iki sing paling utama Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pentole kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But look from in the heart. Apa Iki kuwi? ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakse. Matane kuwi wis ganggu panganan wae kok. Ya akrek kene ndagel lambune ting selenting e. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, malah ora fokus. Arep ora fokus ya Mas ngene tadi. Ngene. Pancen yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih. Loh, Nyilih iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengi wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengi anak, ning urung mesti anak iso nyenengi wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengi anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengi wong tuwa siji. Oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho ki lho Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kapercayane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong wae. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong Ora lanang. banci ndem banci ladan. Iya. Pen ki penting. Penting. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso ya. Iso neh. Hubungan. Hubungan silaturahmi iki penting habluminanas habluminallah. Loh bocah ki jan omongane kok tas-tas. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mie menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong Loro. dolan wong Loro. maem wong loro. adus wong Dewe-dewe. lho lah kok wong ra loro Lho klek kongset cilaka lho Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Mosane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Piye kuwi cacah ya paham Sledri. Iki nggih gawan manten sok kena kanggo penguat. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enak. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah wis. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Ayo mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. Dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Lho iya. Dadi kudu ngono, Mangkok kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengan gedeng aja niku. Sendok Nyuluk matamu ya. Oh nesu iki lho. Nesu kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sik. Kalih Mbak Prigel. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Kene Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no. Coba. Duduk sempek kae. Monggo ana sing nom ana sing tuwa. Nih. Wah, jan. Butane. Jale. Arep ngopo jale tak tekok. Nduk.
Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Praba niku Pokoke 24 karat. ha iki Praba niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Mas ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki Masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-raene sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Padha mbangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme. Sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno. Ning Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? biasa. Alphard gedene sepiro? Ya Bojoku gedene iki penak bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Iki Lah numpak truk kok bangga. lho, lah Sing bojoku dibanggane apa? Kok kaya awake dhewe ya Mas nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodon Mas. Dodon awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombele bintang 7. Puyir Mas. Puyar. Kok puyar? Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan neh. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsidi sapa? Pak Sentul. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene rek. Coba deh. Peloknya sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya, sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur. kok. Lho, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik, ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Kembang. Ah bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas. Aja kaya ngono Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa ngono. Sesuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Praba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku duet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priyayi ya Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngentai aku terus tadi. Jangan. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Iya garda wong kowe iki kaya gapura kok.
Mulai ya Garda kuwi kok. Mantane sapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita kelawan Mas Yoga. Wis Nggih. ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. Ora ngerti arek-arek. Lek trimo TNI enak apane? Iki lho, mbiyen AL. Apa? Apa? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku mbiyen. Oh lambemu. Ya nduk. Selamat bahagia terus ya nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa, Gak? Yen ndak rungokke aja ngisin-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya, matur nuwun ya, Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Sunyah nyok. Oke. Wah, lah kok irungmu gedhi men sikmu. Kuali. Oh, waduh, balik. Iya, sorry. Oh irung kok kaya ngono. Suwira petuk ngene iki aku iki. Jarono nduk, rene nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoke patese saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Nah, Lu kutuk. Oh, elemen. Kowe ngelone piye? Ngelone. piye to kowe kok Kowe ngelampune piye? Loh, nek red ramene batase Mas Marsudi. Ya. Red rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Sing tak atasane. Iya, iya. Kok ngelone bojoku bluk-bluk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blukutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Dok, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Kok Swiss kan apa? iki? Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas. Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lha Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok kae ya. Ya. Panggilane sayang enek. Sayang. Aku lah mbek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Ngono. Terus O terakhir. Orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Iki lho. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluthuk. Diajeng. Sampeyan lak yo tresno karo aku to. Jane ora. Tak kepruk yo raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho mbandani sampean. Oh, benerni aku kowe. Aku ibu pandang. Ya kan tresno aku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru.
Aku Gak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin amin. Nano ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok sok. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang baik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nyai apa to? Jenengan kali limbuk to. Iya. janjine ora tenanan jebule kriwian dadi grojogan. Yo. Kene ndok pikir diaturke mempelai berdua. Pulau-pulau wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku. Oh tak suwun marang sliramu aja dadi runti ing atimu. Iwak cucut wajahi dorong Bajai bajut gini Ayo. dorong Aduh Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir adudik. Aja kuwatir. Manuk gagak asoy. terbang Koi, koi, panjang di koi. jalan aduh sakit hatiku. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli adudik. Aja digondeli. Bang kacang kembang kedele Elae Gelopak gelape dadi gawe Yen pancen dikarepake Yaut. Ayo Sikat. mulai wae Eni. Yo. Ayo dok brigel. Ayo brigi.
Mas Matur Dedeng, Mas bing Glodok. manut. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Inggih. Diaturi sekedap nggih. Monggo. Siap, Inggih. siap, siap. Gini. Monggo, Mas. Di sini. Ayo. Please welcome to state. Ini. Oke. Japada nelongso jamane, jaman rekoso, urip pancen angel, kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng, ulat aja peteng, yen dikongkon ya sing temen. Rek ayo rek, mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan Cak Ayu. Come here, ayo. Wes kingko jo. Nggih. Come here. Wes jo. Go. Yes, Wes Monggo, bejo monggo, tenan monggo, kingko. Good. Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iki ya wong Spanyol ta iki. Masa Spanyol wireng ini. Oh dudu ta. Lah malah saya sitok kok Kamboja gitu malah. Siap. Yes. Thank you. Sekedap Adik. Pak De, Pak Adik sekedap. piye iki? Sisop. Oke. Siap. Moga ngriki. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian. Oke, enggak apa-apa, sini aja enggak apa, bentar aja. Sebentar. Nah, oke, ya oke, Ya. siap. Nah, ngriki mon nggih. Sekedap. Oke, yes. Loh, yes. Yes, Sekedap. teruntul. Sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu Good. saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya Wih, kita ada Ya dari luar negeri. Iya. Ngono. Sing Dok. Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. Alhamdulillah. Saking Singapura ugi Iya. rawuh. Understand and speak in Java? No. Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. Hah? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur ya, kamtoy blatik sapi semua roto kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko, Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakaki sapa toh? Lah. Kakaki sapa toh? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono. Ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke? Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Oh. Nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke, Oke. yes. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun, selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Ana lho iki.
tak aja urusi ngisi-ngisi aku lho. apa? Wong ki dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa, aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omongan, engko tak tinggali. Masa ngisi-ngisi ngono ki. Tak tinggali. 200 saya, 200 saya. Enggak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you, yes, thank yes. you. Thank Ini you. Yes, Ender yes. Seinden. Yes. Ender saya. Enggak apa-apa. Oke, Ender Seinden. Ya. Oke, yes, very good. Ender Seinden. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol campuran spaghetti ya. Sesok ki rencanane apa dijak ning Spanyol? Terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh bisian. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan bulan April. Nggih. Arepe dak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Didu arep banteng. Iki Mas samu yo Kan kono. beda iso. thank you. Thank you, Mr. Ross. Mr. Ross, terima kasih. Mister, Tak jok midik. Goodbye, siap. Jok duduk. Thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Iki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih? Alhamdulillah. Ya, kene. Luar biasa. Oke. Ya, seperti. Ya coba. Enduk. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you. Soy. Oi. Kota. Oe. Oe. Ao. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Asoy. Asoy. Boy. Lo. Ah, eh. Lo. Le. Alhamdulillah. Dok, Nggih, Jos. nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nggih, Nduk tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih. Kono nggih bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, alah kita yo galak jaki. Galak. Ompong, Lek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, tak tekon Ando. Piye? Bapak kerja enten apa? Bapak, piye boleh ngomong? Loh, Loh, wah, lah iki ora san njaluk ibu, awakmu kudu Nah. tentu, Dok. Ayo, jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Oke. Ibu saya kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Iya, membantu advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Berias manten kare penari. Oh, salah. Apik. Apa? Dadi ibuke Penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya. Sip. Ono. Pira Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok Mbak. aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki Om. Ayo. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Sebelah karepmu ae. Bahaya. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo ya Lek ae nano. Ya. nah, Lek sampean iki ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, Lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini iki ireng bianget ngono lho. ngene nduk pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga kondusivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. fisik, Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kawak. Kene kome apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Iki ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami. Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa ya? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paringono Nah. bebungah piyayi pingkol, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Iya. aku ya. Nembang apa bungae piye? Anu kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paringono tinggalan, paringono tinggalan. Heeh. Duit. Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Pilang Nggih. sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paringono tinggalan bebungah utawa tali asih. Ah. Nganggo swara, Nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sek to lek kon niku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Ah piye ta, Lek? Sek to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe Hati-hati, ringan Nduk. kurang, gawe ringan ora? Niki ki cedakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngopo ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sek gose, Mbah. Sek nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono, Nduk. Iya no. Yang mersani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Ya. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, pas. Sirep. Tak. Siap. Siarno to. Siarno. Lho, kepiye? Lho, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlayu rono, Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok iki ya. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, ndak eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Lek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap. Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rempangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene, Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Awet kecil nggih banyu. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tahu ngene lho kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, kluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lho. Oke, iki lek klitik. Kluthuk. Oh, iki kluthuk. Masa guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah,
Berarti klinik sing gendut, kluduk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso jineman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa cah. Sanestunipun. Iki lha ajaran agek ndek wingi tenan iki. Masa Nduk? Hmm. Ada perlu tak kacane. Ada perlu. Oke, ke kameran ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji Oh, nyali. kau ya kok. Iki nyaline wis diuji ya iso. Sepinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok entah ya Mendes kok. Ngomong. Iya. Menesik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari-wi. Ya. dasar nggih. Sakarepmu. Dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk iki. Iki jane sindel apa gento iki jane. Dendang-dengan sak kabeh. Kok dengah-dengah. Jenenge bosone wong Jadi Sragen nek niku sok koyo kutuk ngono. merusui dicandak terus Tali gocine Teuteng glosor. bocor. Berarti candak tali gocine. Sret. Tewu Tew. Tang. glosor. Lara lho. Tew tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe no tang tang tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlenjar kuning ngemu kiring. Cepat men Mel. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia pakai to, Lek iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah pindah masih nang ngeling. Ampun Kok ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek to, Iya iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anak. sek to, Lek. Kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
Ngulon melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan iki pas kali kita ngene iki. Iki terusno langsung menek ngene. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Jane ngelik ya teko. pacaane tregel ngujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbo lahir bang Iya. Tepuk tangan untuk adik kita. Legit tangan legit legit. Jan luar biasa. Saleh ni sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang kan saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Enggak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kowe piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Letek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kok wong cah cilik. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang Bangsane, tikus. makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa iki? Nah, Napa, Mas? Siap. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapane naskah. Bas kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku ya kaget to. Kaget, ya. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. Cita-cita. Dadi apa aku? asik dados. Ayo udah cita-cita. Aku iso. Ayo. Kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma ki dadi abdi, Heeh. terus apa jenenge iki? Prigel. Dadi abdi. Ya oke, Dari siap. Yo. Ya. Kentonganmu tuk. Eh. Ya kentongane wis, ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung. Kaki ngerene si Tanjung. Si Tanjung.
yen Sitanjung. Dawa katimbalan Kang Mas. Yang Kowe kapane tuk kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenal. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Loh, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane kok. Loh, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. kadang anak wedok pi to? Gitu lho. Edan. Bentuknya ya apik. Iso. Ayo. Tenan. Di Tanjung. Ini. Dawa katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal nipi pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Silatikrama? Kowe pitik kalkun iki. Nangis. Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking beseseke dodo. Sesek dadane lho wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Sitanjung. ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Silatikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Silatikrama ning aku saya suwi kok wedi aku bojoku malah demit nangis sing enakno lho ora Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas, Si Tanjung ngendikane panjenengan niku yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener Boten. ing papan kene sakwise kapapak para blegadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku kowe wis tumindak setting Si Tanjung Bojo mbok seneni langsung stroke. aduh Stroke. Boten Kang Mas. Tresno kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung Dawuh Kang. coba kowe noleh rene kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang nanging becik kowe ndak pundhut garwa nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki Boten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso Ketoprak ora tau main. ora sangge kuwi kok iso Si Tanjung Boten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung Boten leres Kang Mas. Tresno kula namung kalian panjenengan. kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpaing ludiraku mbelani ning kadipaten Ember. nyapa rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso Bakal ember bisa dulu. bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang ayo tendanganmu lho urung Kok iso. Si Tanjung Dawuh Kang Mas.
bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan oning papan kene. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sutanju. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula, nanging kula tetep tresno kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sutanju. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe. Hei. Ampun Kang Mas. Hei. Remu gocek iku bablas kene. Hei. Asem iki. Boten Kang. Iki sinyale pas ape. Sutanju. Boten Kang Mas. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Loh. Biang ngemban. Tolong aku biang ngemban. Gusti pun. Biang ngemban. Kok Gopalau. lelakan ke biang ngemban. Mbane kayak bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menawa tentu Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tumindak sedeng. Nanging menapa panjenengan tak menika warna sakit terus sing mana kula. Oh. Ayo, kowe kondo blok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula boten kira kula menika matur blokon dhumateng panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten kok. Tumindak sedeng. Biang ngemban. Boten Gusti Pati. Bendaramu tumindak sedeng. Boten Gusti Pati. Tumindak sedeng ora? Kowe jawab. Boten. Tumindak sedeng ora? Boten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Lakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Jawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama. Ayo Sri Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahati Kromo. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula sameneika nanging menawi ludira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng Kang. Ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kowe kondo kepiye Sri Tanjung? menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak
tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le, siji. Belok. Ayo, nyeng selindro. Belok. Nah. Nek. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam. Simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Jawab. Kowe kondo. Yen lu digeram manggondo arum. Ateges kowe ra mindak sedeng Nggih. sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung Jawab Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan kalian Garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. Apa wis gemer? Manuk gemak. Kowe ra cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggon tarum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet pitados monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nomor 1. Gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu dajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak sedeng. Aduh. Si Tanjung. Beluh. Wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung. Radi mandap. Beluh. Coba. Beluh Si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya kene mudhun ora gondo. Radi mandap malih cobi. Waduh. Sampun. Beluh Sampun. Si Tanjung. Beluh Si Tanjung. Waduh Si Tanjung. Aduh Si Tanjung. Aduh. Aduh. Tanjung Si Tanjung. Waduh. Aduh Tanjung. Yo kene kowe tumekaning pati Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klat. Gusti Patih. Dangao. Dangao. Jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Aku kladuk. Sawi panjenengan jumeneng. Menawi mangkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Tanjung. Gusti Patih. Ayo dirukti Betul beban. utang duit sahur duit utang puluh sahur puluh utang mati sahur mati dia menurut saya mati sakit dengan kula Baco. Kok. Sokok keri Oi, teko karo aku. asli kita enek sing remaja gedhe ndase Aduh. Wah, cetok. Nyun pangapunten pamirsa kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Masa mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki jane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngirongi jatah ngono lho dadi. Main samu.